Jajal ayo. Ayo. Panas udan janjine piye Mas janjine kepiye aja neso aja mepet-mepet sing ngongkon joget iki sapa? Lah jare ngongkon medun Jenggleng kok tak. Bagusi itu. pengen roh jenenganku Langsung jenggleng lho. tulung dade Mas. Aduh. Layan ora payu-payu. Lah jenggleng kurang piye kuwi cara wedhusno nyerintil. kurang piye Yo gagah wong lanang. contohnya sih tulung dade gede aku Gagah. Nah, kurang piye Yes. Ya Mas. oi. Nyapa? Beda. Lek Dey. Beda tek krungu tak doh. Nyapa Mas? Bareng nggih klambi putih. Piye? Jenggleng ngene. Nggih. Kayak pocongan. tekan matamu Potong 500. piye aku makan piye iki terus iki Sing begagah lho. Cek terus iki. Iya lho, Bos. aku sudah langit Lah mau lho. Lah nek linggo terus kok ya mbok naon saya lho. Sik, kayak ana gunungan tengah. Ngono, Kayak gunungan. Ngono. aku nek wis ngene iki malih grup dagelan lho ya grup dagelan lho ya dalam ning kono Sementara. Nah, ngono. Ayo jajal. Ngono. yo Yo. Oh, sik. Wah, kok dene wis mira kambon ngono kuwi. Panas udan. panas udan ling-ling sayang Jabing Anu, Mas Luduk. Nek joget aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondol. Tangane iki. Kowe apa disiarne radio? Sampe siarne apa? Aku siarne masjid kok.